Pak Giono, boleh minta lagu? Boleh? Jepara Istimewa ya. Ayo Pak Giono, nyanyi. Loh, pripun jenengan ki kok malah ditinggal mboten diombyong ngiriin. Ya disawer. Heeh. Disawer wae grup. Wong urung rampung kok mau ditinggal. Ayo Pak, ayo cepet. Jogja Istimewa. Jogja Istimewa. Pak Giono mungkin Mbak Sindanya mau ganti? Kok gak usah. Mang milih yang mana Bapak 1, 2, 3, 4. Oh tambah aja yang mana? Ojo toh, malah jadi malam terakhir. Ini malamnya masih panjang. Oh masih panjang ya. Sayo. Ayo Ril. Tambah satu ya Pak Giono ya. Latihan kendel awor aparat barang. Jepara Istimewa. Jogja Istimewa. Ini putuku mau, ini mbahne mau wis biar aku. Niku putune kula. Oh ngaten. Putu rek dikeloni bae. Yo. Pak Giono sini dong. Ini lagu andalannya Pak Kapolsek ini. Oh ya. Mangan tempe rasane kaya mangan lawuh sate. Sayang sak anane sing penting kowe. Ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu. Tahu sama susu rasa kurang kowe. Rabakal tak madu. Gandro tak berjuangke dengan janur melerto kowe siji-sijine aku bangga karo kowe belum nampa apa anane ora bakal tetre kowe aja sumelang Jepara Istimewa. Yo, dikasih yang punya Jepara Istimewa ya Bapak. Yo. Istimewa Ibarat kaya bunga Jepara Tahunan istimewa Sudah Jepara Istimewa. Terima kasih kembali. Matur sembah nuwun Pak Andang, Pak Dan Ramil,
Pak Camat, terus Pak Inggi. Kabeh sing padha kawogan. Pripun? Dah matur sembah nuwun. Panjang yuswanipun lancar rezekinipun nggih Pak nggih. Wis pokoke Pak Andang iki wis ora ragu-ragu aku. Ya, jan tenan. Mesti dalange diparingi lho tenan kandhane kok. Aku ki nek bedhek iki jan mandi lho. Iya, matur suwun Pak Andang. Tondo tresna antarane wong tua nyang anak ya Nduk. Lho ya, jan tenan. Tak senggole penipun Mas Latif. Iki tekane Pak Andang iki Nduk kepareng rawuh matur sembah nuwun sedaya samudayane lan kanca-kanca taunan brang lor ban kidul, brang wetan, brang kulon, brang tengah matur sembah nuwun kabeh ora iso nyinggol siji mboko siji mergo keterbatasan memori Nduk. Ayo, saka panjenenganipun Kang Bugis saking Kawak kepareng rawuh, Kang Menir saka Karanggundang ya melu rawuh. Iya. Ki ana pulutan sayang dua coba. Aku nyun ngampil Mbak Nawang sing tampil sepote kira-kira sing patut apa ya Nduk? Gawekno sente rewe pasrahke kanca mburi mengko ya dadi rama dhewe. Sente rewe. Monggo Mas. Ayo dong. Serelas bandengan pasukan kata. Sente rewe nek ana wong nyemet poya barang kaya bodoh. Pas aku rek jaran to, Pak. Hah? Jenengan. Pas aku rek terus jaran. Jaran kepang. Jaran kepang manggut-manggut. Iya, nanggap wayang padha sengkut. Nggih. Wang menyapa penggemar sampean bengi iki wis luar biasa wajan. Ini penggemar Cokro Laras, terutama Pak Dalang Kisah Smito Cokro. Dadi dukun barang jare Pak Andang mau. Sinten? Kula. Oh, kula sinten? Kula nuwun. Penggemar sampean dari Serelos Bandengan disapa dulu. Nggih, Serelos. Wah, bocah kok radang tuwek-tuwek awet kae iki lho. Gumun aku. Niki wau niki acaranipun wonten Merti Desa. Sedekah bumi. Nggih. Mugi-mugi niki desa pundi Pak Sas? Tahunan Jepara. Tahunan. Mugi-mugi desa tahunan menika gemah ripah loh jinawe, murah sandang lan pangane. Selamat fi dunya wal akhirah. Amin. Jantenan. Sing gung rabi ndak ben cepet entuk jodone. Sing gung di anak gek endang meteng. Sing wis di bojo. Aja pegatan. Ya. Nek nambah ya aja ya. Ya. Nggih Buna. Iya. Iya. Lagunya Sayang Dua tadi ya. Amplopannya 50.000. Disenggol kanca-kanca saka Moji RT 5 RW 1 luar biasa. Iya. Sugeng midhangetaken pagelaran wayang kulit. Kisah Smito Cokro Mangku Rondo 5. Aja ana bojoku. Dalam pon bubuk. Bubuk piye tak antimu ora mandi ngono. Tali antimu 5 kok ya bentere ora jamak. Lah ya aku mesake dalange ra bablas ning mburi ana bojone, ning kene nang anake. Alah ya ya. Karepe kok ya tiru dalang sigit nek mayang bojone melok. Aku iki Sasmito. Iya, bocah kok kandhanane angel tuman. Yo lagunya Sayang Dua, kolaborasi musik dan gamelan. Monggo Mas.
Matur suwun Mbak Nawang deh. Kanggo ngadeg kira ya kanggone kanggo nglejarke sikil. Nah, ngendoni otot. Ya, mergo kanggo lenggah sedheku nek kesuwen ya keju ya, Nduk. Lah iya to. Matur suwun sedaya samudayane sing padha rawuh. Heeh, kanca-kanca saking Senenan tumplek blek manunggal dadi setunggal pinipun Mas Sutris. Ya, ngono ya, Mak. Iki tak maca layang sediluk. Ya, katur Pak Dalang kepareng kula nyuwun lagu Tombo Kangen dari WARPAX Warpak. Terus meneh Pak Suwarto mau sore iki sing disuwun niku Pangkur Semarang gitu. Iya saiki ya tulisane kok rondo guguk. Mengko dicaosi Pangkure Semarang. Terus Pak Slamet mau nyuwun bojo loro mengko tak garape alon-alon. Nggih niki ajeng kula waca lho niki lho. Tak wacane diluk. Kepareng kula nyuwun Kijing Miring munggah jaran dor klub GATSOC Gatsok tahunan Randusari. Ya, terus meneh request lagu satu Denok angka lorone Gadis Kalimantan, angka telune Lamunan dari perangkat desa tahunan matur sembah nuwun. Wah jan tenan lagune pundutane pirang-pirang saka RT 51 RT Moji Kapandikan Mas Mandrus. Iki disenggolke Mas Madun sak kanca rombongan. Lagune mengko jare malam terakhir gilirane Mbak Handayani. Ya, saiki sing nom-noman wis kecekel tak aturi sesulih kunjuk kang padha lenggah luwe-luwe sing sepuh. Sing sepuh ben kumanan sing nom-noman ya kebagian. Carane jineman ular kambang dicaoske luwih dhisik. Ngiras pantes ndak sing gole sing padha monitor lumantar live streaming YouTube Kisah Channel. Ya, monggo Mbak Sri Mukti ingkang kepareng ngasta nguler kambang sik tak aturke penyinipun Pak D Jayadi saka tahunan sak kanca rombongan sugeng midhanget muga-muga dadi tombo sayah ya Nduk. Lah iya.
nguler kambang nek perlu sisan sak pangkur palaran Kanjeng Ratu kali nyamat ya monggo jeng sapa ya lo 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 Mbok aja nyengkir ulung Kanjeng Ratu kali nyamat dua yo yo putri wow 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 Sida
loro telu papat lima enem sindene ayu-ayu rakyat ayem tentrem sing enom kebagian sing sepuh kumanan sing ora pati sepuh ning ya ora nom-nom banget ben keduman carane digaweke lagu utawa gending tayuban ya ngono mau sore ana pundutan kijing miring munggahe jaran dor mbok menawa isih kepareng penyelipun Mbak Sri Mukti kepareng ngasta meneh ya tayuban ngiras pantes mijiling golek iya gaweke kijing miring munggahe nang jaran dor monggo Mas
kijing miring jaran dor umpama wong numpak montor jak menggok iki jan menggoke kaya kangelan ya Nduk mergo ora nggonane ning dipeksa iki ana pundutan lamunan terus jare kon nyenggolke Mbak Lisa saka Siripan matur sembah nuwun iya saka 0822 sekian nderek absen midhangetaken limbuhane panjenengan tumut nyuwun tembang ninggal katresnan mengko tak garape ya malam terakhir pundutannya Mas Mahmudi mengko tak garape gilirane Mbak Handayani saiki aku nyuwun ngampil Mbak Seril karo kira-kira sapa nek dikon nyanyi bojo loro kira-kira sing patut sing ndi ya Nduk nek perlu karo Mbak Umi ra apa-apa pancen kita itu perlu adaptasi contohnya Mbak Umi kulino ndereke wayangan ning Brang Kidul bengi iki tak peksa wayangan ning Brang Lor lah cara karmane priyayi pesisir wis kaya ngene iki Mbak sing keras-keras ya saiki ayo digaweke bojo loro tak senggole Pak Slamet karo Mas Domblong ayo coba lagu bojo loro iki kudu sing nyanyi priyayi putri loro Mbak Umi karo Mbak Seril wajan tenan yo Mas gaweke lagu bojo loro Oh
April karo Mbak Umi aja lenggase. Sampeyan sing mirsani mburi kono to. Disenggol segenap panitia. Sedekah bumi tahunan tahun 2026 penjenipun Mas Gama CS. Ya, Umi. Halo. Mas Gama disenggol. Sinten, Pak? Mas Gama iki ketua panitia bengi iki disenggol jajal. Mas Gama. Nek sing nyenggol swara lanang iki ora marem. Ya, Mas Gama. Nggih. Ya kepareng mengko Mas Gama ben tampil duet karo si Oh, Dene. monggo kepareng pinarak. Dalem. Napa, Mas? Apa lho iki? Kula kan mriku. Kula kan mriku. Disenggol penggemar wayang kulit CL saka kanca-kanca Sansino Kecapi. Monggo, pinarak. Yo, lagune ninggal katresnan ya ya. Ninggal katresnan. Iki dicaoske penyanyi Pak Randy CS. Ya, malam terakhir gilirannya Mbak Hana nggih. Mbak Anda kok ya Mbak Hana. Yo, lagune ninggal katresnan, monggo Mas. Koreografinya dipadake.
katresnan sampun. Iya, iki uga sing mundhut mau Mas Jen saking Senenan. Ya, Serelos disenggol, BMC Kecapi matur sembah nuwun. Ya, Mas Heri Subro Juragan Suling uga isih gabung, Nduk. Heeh. Ki wancine aku ngaturi wektu katur penyebut Pak Petinggi. Jare arep nyumbang lagu Lintang Asmara ya, Nduk. Ya, Pak Petinggi ben katuran munggah wonten panggung. Diaturi Pak Kurmatan. Turuk, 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 turuk. Ketoprak tong setan deh. Tong ilang hari setane. Ya, wilujeng dalu Pak Inggi. Pun ngastomi nggih. Lagu Lintang Asmara nika duet kalian Putri, Pak. Sampean milih nika PK kula sampean milih piyambak. PK iki penyanyi kerawitan. Ya ngono. Anggep mopo. Ayo sampean milih, Pak. Sampean milih sing tengah apa sing pinggir dhewe apa pinggir kene Pak. Monggo, Pak. Napa sampean cukup memejamkan mata terus geragapi mawon monggo sampean. Nomor loro saking ler kidalang. Pripun? Ayo pilih sing pundi. Umi, Pak. Niki, Pak. Jeragan susu nih. Oh, monggo. Cah Boyolali jeragan susu lho, Pak nika, Pak. Ayo kancani Pak Petinggi. Ya, kowe nek anggere asring-asring ngancani Pak Petinggi, sok kowe nek sok tuwa dadi Pak Bu Carik. Iya. Nggih, Pak Amin. Ya, lagune Lintang Asmara. Maka Nawang ki apa mau ben duet karo Rosid. Kawin kontrak. Ya, tak singgole BMC Kecapi. Yo Mas, Lintang Asmara. Jembaran Red Furniture.
bakal seno. Matur suwun. Nggih. Suarane ilang. Oh, mboten napa-napa, Pak. Sing penting duwite mboten ical mawon. Ah. Lintang asmara, lintang asmara. Lho, Dek temenan lho. Kula niki guyon lho, Pak kula. Sampeyan kok ya mboten keneng jak guyon. Ya. Aduh jantenan. Matur suwun, Dek. Lintang asmara kok kena setengah yuta. Padha karo ngelas karo ngecat papan nama lho setengah yuta. Iya. Jantenan. Niki mau Pak Petinggi kepareng ngasta. Saiki